dasar siji kurang lurus sing kaya ngapa wadon kanggo bandingan sing kalah ditinggal mia. Oleh Mas Ganteng siapa ini? Miminya Raffi, miminya Raffi. Ringas bayi ora kenan gelang bokong sasah bayi gendeleng sing radam leis no mamanya Farel emblengkan ayukah kita milikan apa milik kita boleh cantik hah bocepang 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 Jam lehis no ngaha emblengkan Ariko
ilang wong siji sewulan.